Saplesat Sabto lumayu mengungsi kagiat kakudo kang joko-joko bumi jagat kaya wis kelangan adile pecade lelakonku nemai pandangan kaya mangkene mapan ana alamantara awit saka pitedahe dene Sang Karya jagat aku kudu pati satriya panenggak Pandhawa kang bakal nyampuraken uripku tumuju alam kasuwargan. Susono babekas winenangno narik buka purwaning carita netya anggegancar amedhar saking lelunggiting rasa griting ati gregeting jiwa ingkang awahya saking rekat saringot grentek lan ngarep kang handut kadiwasaning jiwa kang dan salin rumutan pangangen-angen panggonto lan magento minangka purwakaning kondo gumelaring kadipaten ngawungku sinten to ingkang lenggah dambar pindha yang surya ngejawantah nengginan pati Soekarno ya Raden Suryaputra dereng dangu lengjang sangkatan kasamsaning Raden Arya Sengkuni kalian Raden Kartomarmo Rob Sidom Bermanem Tanono Kang Jabarandir Pasibaning Ronayoko Tinindyan Retyanopati Hadi Manggolo mangkono sang tata badhe miwiti pangandika kang dereng awiyas ing lisan Bye.
Adu Sutama Gusti Sasangka kasungan surya raras ruming sari-sari samya manuk semeng sarira nira Sukanta jagat Dewa Bathara wayahe Bathara jagat samengko pangawa Bajra rawuhipun memancing muni wonten Kadipaten Ngawengga katuran tenggah pinara paman nuring anak Mas Ngawengga boten kirang sekeca anggen kula lenggah sasampunipun asatriwe asanapas kepareng paringan katerangan wonten igatos menapa paman anak Mas Ngawengga blaka sutawet saking dawuh Sinun Ngastina paduka kawon dados rana sanjata pamungkas karya saged dereng anenan aman selak mbok menawi boten lajeng menapa jecipan kedah kula sangkul serupanipun anak Prabu Duryudana paduka dados rana hanggaya kamulyaning dewa ingkang badhe tuwuren wonten Gunung Utarunggu boten wonten kejawi sanes awet sampun dados golonge Rembag Purnayaka Praja Ngastina kagya trisang kabirenggu renanggul kinembet-nembet dosaret naning bawana dening kula dipun pitados hanggaya kanugrahaning para dewa Patih Hadimanggala kula wonten dawuh kaya rasana enggal sagara prajurit saka tata-tata budal nuju Gunung Utarunggu wau to budaling wadyabala saking Ngawengga tinindhan Rekyana Patih Hadimanggala mangkono budaling wadyabala kalamun Cinandra sigra mangsa
Bathara sangempur bumi wong ikono prajurit kelas papan tumbahe kaya jati karang iki kaya prajurit Ngastina sapa kang kali panjuring aku takon maring aku Raden Wasatama iki kaya kabar Anuman. Ya aku Anuman. Ora gagi suminggiro. Dalane Kartang go liwat. Ora bisa. Sebab kutha nunggu dadi wewengkonku. Kowe bisa liwat men wis bisa nglangke kunarpaku. Sugih kendel bondoane. Obat kapito kaya buntut tola tawangin jaga jero manuk brajan leno pangendamu tepak ada mamrong nyacang kowe
Beduna. Girang-girang guyu. Iki bakal dadi dedekoteng Kurawa. Anoman ora preyo nglakon tugal glumpuk. Mati derek aku. girang-girang gumuyu. Lakon nibani Sanjata Puntawijaya ndanuk lakon ninja ngangeret nyawamu.
madene mestu napasi dam bawono langgeng samengko pangap bojro tekamu Anoman durige Panembahan sang endaping gunung Utarunggu enten Badayuda kula lan para Kurawa ing wekasan Nalendra nglepasaken Sanjata punika Wijaya Danu lajeng pusaka aku lerebat Anoman apa sing mbok lakoni kae barang kang luput ngelingono pesti lan janji wis ginaris dening sang karya jagat lamun mbok selaki kowe bakal entuk si kuning Jawata Panembahan mandi pangucapku ora bakal mati bakal pinardawa umurmu nganti bosen momong anak putu Pandhawa Purwasa Jati Angira jagat kadang Kinaryara bengkah Pratiwi ayate bayu wajra
kandha Raden Harjuna angsa ngupadi kanugrahaning dewa kang badhe tumurun kadata ana barisane Waraksa agambet gandane satriya hanggereng kaya Anubra yen durung ta gepok singgul. Nitik saka sinarmu sira nyata kang jumbo kinarya. Wadah wayuning jagat duh panemban kula tansah nyadung dawuh. Wujud kang numurun iki dadi paugeran
Prabu Rama Wijaya. Minangka dadya pangresaning negari. Koro saketor kini tunganing ini pancu wong wah iki ana wujudan cap katon jawara sapa iki Satria Panglembur Kangsa Kumbakarna aku ora kakeng aku sapa jenengmu wah Satria Panenggak Pandhu Werkudara iki sing tak goleki
kalian Maduka. Mangerti Odi? Pun Kakang kecalan barang. Wujudipun pusaka Kyai Punta Wijaya Ndanu. Menika kanugrahan dening kula saged mangsulaken pusaka menika dumateng tiyang samestinipun. Oh, Didi. Aku bali yo, Di. Paring tepuk tangan. Nak Mas Wahyu Dama saking Jepara. Luar biasa. Kecil-kecil cabai rawit. Jan kerawitannya ya jek num-num, bergas-bergas bagus-bagus.